kagatri sang kapirangu rinangkul ginempet kempet do sang retnaning bawana sing alus nggonku jumangkah nganti mlenthung sukune sak jagung-jagung parandene iki lak kok ana sono semune ngendhek marang lakuku yen aku mlaku ya ditunke mlaku yen aku mandhek kowe melu mandhek mbok kowe aja ganggu karo aku aduh sinuwun Puntadewa kowe bisa tata jalma inggih yen bisa tata jalma kowe iku sapa nami kula pun Lingga Salira sinuwun nami kula Lingga Salira wujuding sona wujuding asu ning duwe aran Lingga Salira aku mandhek kowe melu meneng aku jumangkah kowe ngetutke lakuku ing mangke kula mboten saged pisah kalian Paduka sinuwun Puntadewa kula badhe nderek kalian Paduka sinuwun aku arep nggayuh kasampurnan arep nggayuh kamuksan semanten ugi kula kowe isih kasandangan badan padhak aku wis paripurna nggone duweni tanggung jawab mula tak suwun kanthi banget kowe aja ngalang-alangi lakuku yen ngaten Paduka menika sia-sia dhateng kula sinuwun aku ora sia-sia karo kowe nanging alame beda Lingga Salira yen pancen kowe isih kepengin urip ana ing jagat gumelar kowe uripa golek pangan sacukupe kula nderek kalian Paduka kula gi badhe nggayuh kasampurnan yen kula badhe nggayuh kamuksan menapa dipun keparingaken sinuwun lan menapa Paduka mboten lingsem ing ngatasipun Ratu Gung Binathara nggadahi klangenan nggadahi ingon-ingon wujudipun sona sinuwun menapa mboten lingsem gunane apa yen aku isin dadi ratu arpa kawibawane jagat tanpa timbang tumrap Puntadewa kabeh urip iku padha wae menungsa kanggonan urip kewan ya kanggonan urip sona kowe ya duwe urip uripmu padha kelawan uriping Puntadewa kang bedake mung wadake yen aku menungsa yen kowe kewan yen ana titah yen ana menungsa kok bedak-bedake marang suku bangsa agama lan kulit titah iku mau isih cethek nalare durung jero kawruh aduh sinuwun Puntadewa Mangkahang grasa sumbar lindu bumi gonceng gumaluduk guntur ketuk boten nginten babar pisan ingkang membo dados sono ajak Lingga Salira Paduka pukulun Bathara Darma Puntadewa iya kanthi mangkono panjenengan ulun bisa ngrasake lan wis ngerteni jero cethek ing atimu Puntadewa nggonmu dadi menungsa nggonmu dadi ratu ora bedak-bedake marang kawula ora bedake wujud nadan wujuding kewan wujuding sona ning nyatane Puntadewa uga gelem nresnani inggih mekaten pukulun apa sebabe nggih Puntadewa kowe nggayuh kamuksan kok ora bisa kasembadan kula ge ngantos ngungun kalian jiwa raga kula para kadang Pandhawa mimah Kanjeng Ibu sampun kasembadan ewa semanten ingkang putra kula dereng saged tinarbuka lawanging kasuwargan kula pukulun sumurupa ya nggih Puntadewa nggonmu arep nggayuh kasampurnan kuwi ngrekasa merga Puntadewa nggon kita urip gembolan pusaka nggonmu urip gembolan pusaka dadi sifat kandeling para Pandhawa
bebasane nganti sinembah-sembah sinungga-sungga sinunggi kaya wesiaji sinungga kaya dewa wujuding pustaka Jamus Kalimasada lamun to punta dewa ora bisa uwal ora bisa pisah kelawan kekuatanmu ngelmumu kawruhmu kang mapane ana ing kadonyan iku sak temene bisa nyripet nggonmu nggayuh kamu kasampurnan ngger punta dewa. Ora mung jeneng sira nadyan sapa wae wujud apa wae yen uripe kok duwe gegebengan ngelmu duwe wujud kekuatan duwe wujud pengasihan duwe wujud penglarisan yen wis ngancik surup surya yen wis ngancik sepuh kok ora mara gage disingkirke diresiki saka jiwa ragane besok ngadang dalan nrimpet nggone arep nggayuh kasampurnan bali ing ajal kamulane reki kang mangkono pustaka Jamus Kalimasada asale saka Kayangan kudu bali ana ngersaning Bathara Puntadewa kula wonten dawuh bukulun kelakon nggonmu nggayuh kamuksan nanging sarate abot inggih mlaku wong ulun parane yen ana bumi sing gandane wangi yen ana bumi kang gandane wangi ing kono ana titahe Gusti ingkang mapane ana ing Demak Bintara titahe Gusti kang mapane ing Kukuban Demak Bintara pitataning jalma-jalma kang pinilih kang wis banta sing kawruh tumekaning makrifat iku ingkang bisa nyampurnake uripe Puntadewa. Aku tedak turune Prabu Sawarka di anak turune Pandhawa wah hutang pati nyaur pati wujude kaya Antasena jenengku Raden Jayasena ana buta gawe geger sedane jeneng Prabu Sawarka aku bela pati mungsuhe Raden Jayasena wah sapa iki Raden Jayasena wah yen endi anak turuning para Pandhawa kelakon tak remuk jeneng aku wah gajul dasmu mudyar
wah hei po hoi wah po wah ho babat pedang jengkelan kono po wah bos mati po po kula aturi kendel nggih Gus Ndara Jayasena. Ndara Jayasena lan Ndara Janurwinda Ndara sanga-sanga sedayanipun. Awit nek diteruske niki mboten enten rampunge. Mila monggo rening eyang-eyang panjenengan sampun kasembadan nggenipun gayuh kasampurnan gayuh kamuksan para Pandhawa empun muksa. Sakniki mung kari sampean sing dadi nom-noman mriki, Den. Kalih niki putu-putu kula lah sanese teng pundi? Wis kakek sing ana ming aku Ki Jayasena karo kadangku Kakang Dwara. Inggih Eyang, kula yoganipun Kanjeng Rama Samba, nami kula pun Dwara. Nggih pun yen ngaten nggih. Sami ngempal wonten papan mriki. Sampeyan pun mboten duwe wong tuwa. Simbah-simbah sampeyan para Pandhawa empun do nyuwarga. Empun do nyuwarga. Kanthi mekaten niki dadi tanggung jawabe sampeyan. Ampun lali nyandhi dhateng para leluhur. Nyandhi dhateng para leluhur. Ingkang seda menika raganipun wadhake ning sukmanipun niku tesih wetah mapan wonten ing suwarga loka. Pramila sak mangke monggo kula dherekaken sarengan ngintu donga ingkang suci. Ngintu donga ingkang suci. Maos surat Yasin lan tahlil ampun lali mangke Al-Fatihah kaping 3 dosa gangsal ewu kula dherekke sesarengan kagem ngintu arwahipun leluhur sampeyan para Pandhawa bumi kamukten tilaranipun ingkang eyang menika dipun budidaya dipun jagi kerukunanipun sampun ngantos warisan iki dadi ajanging pasulayan rebutan kursi rebutan pangwasa tilaranipun para Pandhawa dipun jagi supados menapa putra wayah manunggal tetunggalan yen putra wayah niki do manunggal pamonge kawulane sengkut gumergut nggenipun nyambut damel satemah negari Ngastina menika saged kuncara lan Prabu Marikesit menika ugi kalokengkrat awit sampun saged mayungi lan ngayomi dhateng sedaya para kawula. Mila nggih, Den, monggo kula dherekaken sesarengan ora rampung-rampung. Paripurna